Đừng đu đu cu đu đu càng trong vắt đá rong bos càng đông thơ đang đợi ngày càng thơ bos chẳng tự đi xin đến uống sekarang PDW dan ada cerita deh bocor kaget nyole Luko new lagu tas tereng ngelotok ngalor ngidul nyebar gosip Tukang rasani tukang ngelo ngenyet di celok kemang jawaban ni wes sayu yo Pak Orki jatuh mata warna-warna yang delok kondil edelos toto salting ngilu terus ngese-ngese astagfirullah emak jawaban ni wes sayu yo dapat bareng warga kan seperti kami ngomong-ngomong nutup panjenengan panas seram, rene bakul es. Laler banget kok ngerubung ya. HP barang sepi. Dompet ngepres, ora oleh pelanggan. Ngat, tujan nemen tenan. Ki ini ki penake nyanti lho. Lar manggon pinggir dalan ki yo dipikir wong gendeng larang ngenteni teleponan ki. Kok kaya wong ora payu, kaya tikus dingi kayak tintus-entus nih. Ya sorry. Mending buka dasar ning dhuwur kono. Sapa lek engko oleh mangsa. Dino iki meng lho, kok sepi men. Etek lho reneng. Lah wong bakul walur barang mang lho nyanti parane. Lah, benek iki mang apa? Ki patute nasabah. Ki dino iki mang aku nyatu blas. Mbok sak repes ya ora ndek dhuwit. Ki piye ngelak rene? Ki apa sing arep tak nehne iki engko? Pelangganku ya wis ora tek ngubungi aku. Mergo cicik getahe ora metu. Tapi lak rembik lho, kok panggah payu wae. Jane lho, golek nyanti jane awake kae. Kira aku lak rembik kae susuk lho. Astagfirullahaladzim. Pokoke iki arep tak kei gedang emas. Ben susuke mrotoli. Ki baru pelanggane dhek kan nyang aku. Iya. Ngandake si rembik karo aku lho. Ya 10-9. Lek awake nyat yo mlendap. Tapi lak emas dicik rapet nek. Wow. Mandor cician barang ke lho. Kok bisa ora tau goleki aku? Patute ki timbat yang rembik. Dasar rondo keroken. Alah, aku anggur nang perapatan kono ki buka dasar. Lagi budamu soleh pring ngapurung ya. Aku soleh sakmene iki. Mau nyandi oleh ora telu golek pring mang. Ya ini ngajak ngedur-duran. Ora neng. Dah, buta, kowe ning ndi? Aku soleh ki lho. Hei. Urung olehmu aku. Olehku kambil nurane kambil ya apa? Pangan bajing. Lah dang kengane jak golek
pring gedhe-gedhe malah ngurani kambil. Lah wis oleh ngono lho kowe. Wis oleh iki lho. Kambil turane bajing apa ya nak dodok kok pangan. Ora tak pangan mo. Iki kar tak rah bathoke. Bathoke wis ireng ngene lho. Angel mo. Sopo ngerti engko kena tak ge tutup klothok. Rezekeni lho mo. Wis sekarang muda lah no. Ayo gawe iki. Aku soleh pring. Ki ning endi gawe? Ya ora kok gaman ya nang omah. Ngono ki koyo ora yakin mo aku. Mangkal. Panas. Pemapem ora bisa. Tak jak mangkal. Gue telemek pora ya. Alah raritek. Gue tuh ya dong gedang kok. Sandal ki lho. Dijak mlaku pengang ngok-ngek gitu kira kepentot aku kok dijak maca ayo kok ndak gelem. Apa tak cangking ae ya. Mungkin kalau ini dikelek yo mambu. Alah, biyen nih kirungon-rungon. Mas tuh kesal aku larang kene apan. Ora digawe kene. Oh, ya ora nggo gaman yo. Gaman kok. Anu dah, engko karpete cuwil cilik nae. Engko lek anu pecah pringe lek gede-gede. Jane iki kuat tenan apa ora Tomo? Lek sak rohku sing gedor-doran ke pring wetung gawedi ngono lho. Iso dore iso tenan. Utawa pandemen juwo gangan jiru ngono. Disulet mesti dawar ngono. Lah ya sik dijajal ae. Engko lek pecah golek neh pringe. Ya lek ono ya ayo. Dasar kene ae. Koyo arep bakal rame. Lah ke suarane sepedae Mas Sweet ke? Iki tak beber dhisik. Astagfirullahaladzim. Ini kan siap. Karek ngenteni pelanggan. Ngono lho. Mas, cepet to, Mas. Wis siap iki lho, 50.000 tanduk ping 3. Cut tenang. Iya. Gonku mangkal sedenggone babi nglempang ning kono kae. Biyo ngalah. Gonku atek kok nggone kuwi ke. Ayo, mau bikin gonku mangkal to. Wis iya, apa sampe klarisan kene ning kene. Kok kon ngalah kok nyanyi. Apa terjadi, Mbak? Ene wong buka dasar lho. Kok iso ngrusui? Iki lho nggonku mangkal nyel, aku ning kene taun matan kok trimo kowe ngeplep ning kene dhisik. Ya ora urusan, padha goleki duit. Sing endi sing dhisik? Ya kuwi. Sing nggoni ngono lho, Mbak. Ndang ngaliyo kono. Pelangganku sarep teko kae lho. Nimbang kowe engko nyonto oglekanku sing ngono. Amit-amit jebang bayi. Wong oglekan kok ya oglekan ki ngono aja teko ngesor gen krasa. Layak lek kowe ora payu. Kowe ku lho sing ngaliyo kono aku tak sing kene. Sorry yo. Ya kowe ku lho sing ning sore ri kono kae ora ki aku. Wong mek benge samuran renggone kok. Ndang ngaliyo kono. Be. Iya, Pak, Mbak. Ayo lho lak gelut.
Nisa, iki apa tuh jenenge? Beh. Iki apa kok? Iki nggonku. Biar beh. Aja apa nih suaraku? Si mami. Kacamitaku. Kacamita. Buangan kan? Wes kok nganggo kacamata ndak payu. Ora kita yang ngono. Kok iku sing ngalih ora malah aku. Kono minggat to. Iki ki nggonku. Oh no. Mek dapur sandal. Dangkengane. Rupane kowe tikus kok gaya mangkal ning kene. Ora samar lek payu. Sandal kudu untale medun rono stok ning endi ke mangke? Muni aneh. Iki lho sandalmu. Mo, aku arep matelne panili, bumpung kliwatan. Wis karepmu do. Lah. Dijak angel ram. Iya, tene ra gontae dadak kakean alasan. Mbok kreh tawon. Sip Mo, aku lho wis tuwek. Kok jak gedor-doran, di mending golek garapan liya. Ri selek di sawang putu. Lagi putu kok ngendi? Wong rabi urung. Di sini ya rabi, ki ndek anak, ki gawe putu. Genggek. Mo. Kondi mau? Lah kemi kok ngendi mi? Aku mang komburi. Lah sampean wis oleh pring ngono mau? Ayo gek digawe. Iya mi, ayo iki diganya mahku kono. Iya mau. Kuwi engko mesti seru banget lho. Gede semene. Diseni sumedung ngono ya. Yo, gawanan. Jelas saiki seru. Cocok. Dengan lak rembik. Nggonku mangkel lho, malah direbut. Pokoknya cetuk aneh, arep tak gites. Iki engko lek ora oleh duit apa mau tuku? Yang kok golek ning kono mes sapa ngelekane. Nek Swati mo. Aku dek ini disemayani jajan. Timbang jajan anggur dijaluk duit, gek engko ditukokne karbet ya. Lah cocok mi kuwi. Ayo. Jabang bayi. Kondi ndukane ki gawane dangkel sak pringe. Lek, saking pundi? Aku mong konggone Pak RT. Ngurus surat pindah. Lah badhe pindah teng pundi lho, Lek? Kok dadak pindah lah mono? Jenengan betaya tro, Lek. Alah jabang bayi. Lek duit apa lho, Nduk? Apa kelingan lek ku nyemayani jajan di ini lah mono. Orang gowo aku mang. Wong bar ngurus-ngurus konggone Pak RT kan ora bayar. Dadine kan ora sangu duit. Jenengan katege tukang ndobos ngono lho, Lek. Diingi nyemayani jajan. Lho mosanu ora dinehi saiki njaluk duit ae. Gangsal 1000 mawon ae. Yo kok pas men ra ngono. Ya, wis entek lho ya. Aja njaluk duit neh, aku ora duwe. Matur nuwun, Lek. Kena gitu kok karbet. Kok gitu kok Pan? Tumbas karbet, Lek. Ojo. Jadi ora wedi lek jebroti. Bocah cilik kera oleh lho dolanan karbet.
bahaya. Mboten lek bahaya. Mengke kula sing dolanan sing kejebretan mon iku lho. Lho, pun gosong to rong dijumet e. Alah karepmu lek ngono, Nduk. Ngono ki ngati-ati. Nggih, Lek. Aku tak nerusne leh ku arep nyang me dulurku kono ya. Ayo mo. Engko selak tutup ning gone Lek pojem. Ayo si awan ya orang nggak tutup. Say. Sopo lo sampean gue kok songgo wang nang kono? Astagfirullahaladzim. Sambat. Say. Astaga, yuk konyel. Tak kira lek sopo tak sawang-sawang kok kono kok pangkling tak aku ke. Atik malih buluk keseng kok garap opo? Mbak ya perawatan titik ngono. Siapa lo kayak gue? Ngomong nih buluk wong ayu nih kayak ini. Rupamu malih buluk yang mbok perawatan titik to yukin koyo aku koyo ngene iki lho. Alah. Wong awakmu lemplenes kabeh. Sik to. Iki sapa lho? Sik, tak inget-inget. Wah, Tito. Suwati kae. Tumo beras. Lek ora tumo beras gundul. Ngono ki nyatut Suwati ke tumo beras to. Aku ki lho seksi kaya ngene kok diterima nih ting plendung. Oh. Ora mlendung kowe kuwi. Adrem melenos. Kaya gimboli jeruk. Halah yuk, ora usah bahas. Iki lho. Ayo tak jak melu aku Ora apa-apa lho awakmu bengus saiki. Ngono ke yo lumayan lah. Njo tak jak rumangsamu lho. Wong ayu nih kaya ngene kok bengus. Tongko tak warai ayu carane. Tenan lo ya. Iya. Engko tak nai lulur aku bar tuku ke sekilo, engko nai setengah kilo. Ya kosok-kosok ngono gen putih jajal to. Lah aku yo ireng lho ngono ke. Iki ki sik proses. Lah, jane buka dasan ning kene yo laris. Astagfirullahaladzim. Ronde oleh duit. Pira ki? 300, gek sing 20.000 iki mangan ame mek sikil ya lumayan. Kena gawe jol tuku tisune iki engko. Lho iki turut soal barang ini kira yo lek cetuan wong kono ya dirasani aku engko. Alah perkara dirasani yo Mlakumu barang ki yo sing seksi ngono lho yu kaya aku ngene. lah resik-resik pisan. Halia. Ki lap-lap to. Ki patute ki langgan aku kemang Sintianu. Ya langgananmu putih aku ya ndaro lho. Lah wong iki ireng ngono ke ganteng irenge bangir to nyil. Ki sentolope. Kiti payunge apik banget. Tiap sesuk aja nerwan ki. Halia. Ki mandor to astaga. Genggek kadik buka dasar ning kene jane. Kok kaya rene nggon liya ngono lho. Nggih, begenggek ambok nyebut ngono lho. Tidak peduli. Wong setengah ronde 320, sing 20.000 mek nyekel sikil. Bela omong tibang pokokmu mentul-mentul tapi ndak payu. Halia ti. Ki pelangganku wis direbut rembek to tiga aku piye lho. Astaga yu, ambok nyebut ra ngono. Golek garapan sing apik liyane kaya ngono ke akeh tak jak nyang Surabaya buruh karo aku nyebut yuk kowe iki lek kena uget-uget apa ra wedi. Perkara uget-uget kuwi kan yo kena tikei pembasmi to yu. Yu kowe iki tak omongi yo. Duite ora enak ngono kayak karom. Sing halal iki melu aku, duite maton enak. Ora resiko. Apa iya ya? Iya lho. Jo melu aku. Yo. Nyebut.